Sae napa kok jenengan kula arani bejo? Di antara 4 bulan niku di antara 12 bulan niku enek 4 wulan sing dimulyakne. 4 wulan niku napa mawon? Sing pertama Dzulqa'dah. Nomor 2 Dzulhijjah. Nomor 3 Muharram, nomor 4 iki terpisah. Jenenge bulan Rajab. Pokok nek sir ngeling-eling sing penak. Pokok loro kuwi ndul-ndul. Ndul-ndul mari kuwi Muharram, mari kuwi Rajab. Mulakno iling-ilingen ndul-ndul loro kuwi mang. Lah iki ngguyu apa duwe ndul-ndul iki kok ngguyu iki. Nah, maksudnya kok nek eling jenengan kuwi gen tambah semangat. Wah iki bulan sing dimulyakne Gusti Allah, akhire ngibadahi tambah semangat. Nyambut gaene ya semangat, engko nek oleh ya ora lali sedekah ya tambah semangat. Zikire ya tambah semangat, nglakoni amal saleh gen tambah semangat. Napa kok panjenengan kula wastani bejo? Napa kok panjenengan kudu semangat? Jadi sing dimaksud haram teng mriki niki wonten ingkang nafsiri wa maknal haram. Maknane haram teng mriki niku mboten kok haram ae dhewe iki ora oleh nyapa-nyapa piye-piye ngono mboten. Wa maknal haram nek miturut Syekh Fakhruddin Ar-Razi wonten kitabipun Tafsir Al-Fakhri Razi wa maknal haram annal maksiyah fiha asaddu iqaban. Kok wong iki mang ning jerone wulan sing dimulyakne utawa sing diharamne kalih Gusti Allah niki wau atraksi nglakoni kemaksiatan umpamane mbuh kuwi sura ora sura wong kuwi mang istiqomah rasan-rasan ae. Teko ya wong rasan-rasan. Ah ya wis. Umpamane mbuh kuwi mang sura ora sura wong kuwi istiqomah. Mendem ae, mendem-mendem los. Maksiat ae, ngutil-ngutil los. Dadi wonge wis ora mikir mbuh kuwi wulan sura ora enek bedane. Maksiate panggah nemen, sudaya ora, mari ora. Annal maksiyah fiha asaddu iqaban. Walaupun kemaksiatan itu yang dilakukan sama seperti bulan-bulan kemarin, tapi dosane asaddu iqaban. Dosane iki luwih nemen, luwih akeh daripada kemaksiatan yang dilakukan pada bulan-bulan yang tidak diharamkan oleh Allah. Mulakno bulan-bulan ngeten niki nek urung iso nglakoni ketaatan minimal maksiate direm. Lho Gus, napa hubungane nek barno ora oleh maksiat terus hubungane kok wong-wong biyen ora wani mantu. Ya toh, nek sura ngene wong kene mantu ora? Nek ibu-ibu kuwi gaene anak panggah ning nek mantune kan ora. Anu ngono, kelone panggah ajeg tapi mantune ora. Lah kuwi apa hubungane Gus? Apa kuwi mantu kuwi maksiat? Mboten. Mboten masalah maksiat. Dadi istimewane bulan Muharram niki banyak peristiwa-peristiwa. Bahkan mulai peristiwa yang luar biasa sampai peristiwa yang menyedihkan. Kaya toh didukne Mbah Nabi Adam wonten donya niki dihukum krana nyedeki wit kuldi, didukne karo Ibu Hawa iki. Kuwi ya ning jerone wulan Muharram. Critane Nabi sinten sing kalih Raja Namrud? Nabi sapa? Syukur muni kabeh. Nah, critane Nabi Yunus dimplok karo iwak luh. Wis utawa bahasane saiki iwak paus. Kuwi ya ning jerone Muharram. Kisah Nabi Nuh kuwi ya ning jerone wulan Muharram. Kisah Nabi Ibrahim karo Raja Namrud iki mang ya ning jerone wulan Muharram. Kisah Nabi Musa karo Raja Fir'aun iki ya ning jerone wulan Muharram. Terbunuhnya Sayyidina Husain iki ya ning wulan Muharram. Lah niki banyak peristiwa-peristiwa yang menyedihkan. Orang-orang soleh terdahulu, tiang-tiang sae ket mulai nabi-nabi sampai putune Kanjeng Nabi bahkan sampai kalangan para sahabat. Niki wakeh peristiwa-peristiwa sing menyedihkan di bulan Muharram.
Lah apa hubungane? Apa enek kitabe to, Gus? Nek masalah ra oleh mantu niku nggih mboten enten larangane. Cuma itu sebagai bentuk ta'adduban. Njaga adab. Dadi ning jerone wulan iki akeh wong susah. Biyen iku akeh wong sedih. Lah kok awake dhewe nek masalah mantu sing ali ora kok masalah oleh apa ora oleh. Kan identik dengan pesta. Apa nek wong saiki mantu urusane wis balekne becekan karo ngenteni becekan. Lah, kadang dicateti kae urung rene aku biyen wis 50 ketumpangan ngene-ngene kok urung dibalekne. Piye ngene-ngene apa macak raro jane undangan wis teko kono. Lah iya to. Nah, akhirnya wis identik dengan pesta. Nek ra ngono bodho saingan gelang. Becek buwuh ngono gelange teko lekek. Celake teko utek. Wes ngono kuwi Mari iki engko rawasan-rasan iki dekore iki apik mahku. Iki kae ngene. Heeh, lah iya ngene. Heeh, mantene wetenge wis blending iki. Lah kira-kira pirang sasi apa wis didemek sik apa piye wis. Identik dengan pesta. Akhirnya bentuk ta'aduban ya wis. Wiritan ae, ngaji ae, poso ae. Lah ngoten niku mlebu bulan Muharram. Dadi sebagai bentuk ta'aduban, njaga adab. Paham nggih? Hadratul kurama, para alim, para ulama, para sepuh, para kiai, para tokoh-tokoh, wabil khusus doyo tokoh-tokoh Trenggalek, para sepuh Trenggalek, para yai, wabil khusus doyo para kiai Kedung Sigit nggih. Wabil khusus panjenenganipun Al Mukarram Kiai Mahfud Usman, Kiai Munaji, Kiai Dalilan lan sedaya para yai ingkang boten saged dalam sebat asmanipun setunggal dene setunggal. Mugi-mugi para tokoh, para yai senantiasa dipun paringi umur ingkang panjang, manfaat barokah. Lan mugi-mugi kita sedaya pikantuk barokah manfaat saking ilmunipun beliau-beliau. Lan ingkang tansah kula hormati tamu-tamu undangan segenap pejabat pemerintah ingkang rawuh dalu punika wonten Ketua DPRD Trenggalek panjenenganipun Bapak Doding Rahmadi. Nggih. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Wakapolres Trenggalek panjenenganipun Bapak Herli Narko. Lan ingkang tansah kula hormati Forkopimcam, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil. Lan ingkang tansah kula hormati Kepala Desa Kedung Sigit panjenenganipun Bapak Aris Cahyo Widikdu. Leres nggih. Mugi-mugi Pak Lurah dipun ridani dening Allah sehingga saged mbeta desa Kedung Sigit niki tambah makmur. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati Ketua RT Pak Mujiono utawi Dungklak niku nama lain ngoten to. Berarti Pak Mujiono panggilannya Pak Dungklak. Koncone tunggak berarti. Wah. Luar biasa. Pak Dungklak ingkang pundi? Wah, luar biasa. Bahkan niki wau kula dipun naturi kalih Pak MC, Pak Sabar niki wau. Niki acarane murni hajate RT 8 RW 2. Napa leres? Wah, RT ge acara kaya ngene. Masya Allah, luar biasa. Luar biasa. Antrine jadwal pirang wulan apa pirang tahun niki? Napa liwat jalur khusus Pak Nganu MS sapa? Pak sapa? Pak Harun. Lah kuwi. Sapa? Wah Kaji Duki tersangkane. Wah, layak wonge langsung jemput aku ning mobil. Iki mah ngerti nek ra sida kaji terus akhirnya ndang mara ning pondok paling. Oh, tersangkane Pak Jiduki, kena dendan niku berarti Pak Ji. Lan ingkang tansah kula hormati Ketua Panitia Penyelenggara Pengajian Bapak Trianto, lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon dulur-dulur ingkang nderek nyengkuyung dari sahabat-sahabat Banser, para pemuda-pemuda RT 8 RW 2
sedaya mawon ingkang boten kula sebat, asmanipun setunggal dene setunggal luar biasa niku wau teng margi niku wau dalem nyupir piyambak. Dados semerep sing rekaos nata parkir sampai dugi mriki sampai banser-banser luar biasa sedaya mawon. Baik yang banser maupun tidak, mugi-mugi sedaya ingkang derek nyengkuyung diunggahne derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Dipun lintoni rizki ingkang tikel-matikel langkung kathah lan barokah. Lan mugi-mugi berkah kegiatan niki keluargane sedaya ingkang nyengkuyung tambah barokah. Barokahe wong ngaji mugi-mugi dipun takdir nggadahi keturunan ingkang minas sholihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon para muhibbin, para pecinta Majelis Taklim Sabilu Taubah, khususipun masyarakat Trenggalek. Kula yakin niki mulai Trenggalek sing munjungan barang rawuh. Keranten kula ningali kathah napa mobil-mobil pickup. Ini biasane sing mobil pickup enek napa niki wesine niki lho. Lah andang, lah niku biasane tersangkane mesti munjungan wi biasane. Nggih, kathah to munjungan sing rawuh. Masya Allah, alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya sederek-sederek Sabilu Taubah Trenggalek, masyarakat Trenggalek, mugi-mugi berkah acara dalu punika dipun takdir kalian Allah pinaringan umur ingkang barokah, rizki ingkang kathah barokah, keluarga ingkang barokah, keturunan ingkang minas sholihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu punika kita sedaya saged hadir, saged kempal teng menika majelis kanthi keadaan sehat wal afiyah. Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi-mugi sedaya ingkang nyengkuyung, ingkang gadhahi hajat RT 8 RW 2, sedaya ingkang derek khidmah, sedaya ingkang rawuh dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah luar biasa. Tiyang niku nek pun kadung rezekine, kadung takdire, angsal jatah, angsal nikmat saking Gusti Allah ya pancen wis ngeten iki. Dilalah biasane enek sing luwih dhuwur saka RT, enek sing luwih dhuwur saka RW. Mbuh kuwi desa, mbuh kuwi kecamatan, mbuh kuwi kabupaten, dilalah kadang amprah jadwal urung oleh. Tapi nek wis kadung rezekine dilalah RT, mung RT. Wong Pak RT iki biasane oleh setahun pisan mek bathik ya lho. Tapi dilalah alhamdulillah malah entuk rezeki, entuk jadwale Gus Idam sak hadrohe. Masyaallah mugi-mugi niki lumeber dateng seluruh masyarakat Trenggalek berkahi. Amin Allahumma amin. Luar biasa niki. Ini mungkin ya berkahi sabar, apa masyarakate, apa RT-ne kuwi ya masyarakate penak-penak. Wong angel enek napa mboten nang mriki? Tukang maido enek. Biasanya kudunge pink, lambine putih. Lah, kuwi ya padahal RT kene kuwi, ya toh. Iki RT kene to iki. Paham aku. Alhamdulillah. Pun monggo sareng-sareng diawali pengaosan dalu punika dengan membaca zikir kados biasanipun maca zikir la ilaha illallah al malikul hakul mubin nggih. Jenengan mestine fadilah ya wis apal, kula wong salwangsuli ning donya kok maca niku sedina ping 100 insyaallah akan diberi keamanan dari kefakiran. Insyaallah rezekine lancar, angger butuh insyaallah enek, butuh bumbon, butuh skincare, butuh tandur, butuh ternak, butuh apa dilalah enek mawon dicukupi karo Gusti Allah. Sesuk nek wis mati mlebu ning alam kubur dilalah didohne saka siksa kubur, didohne saka godhone malaikat. Mugi-mugi sedaya slamet saking siksa kubur.
Besok nek wis ngadep antarane surga karo neraka, jenengan dibukakan pintu selebar-lebarnya. Oleh pintu surga buka meblak-meblak kangge panjenengan. Mila kula yakin sedaya ingkang rawuh niki insyaallah ahli surga kabeh. Sing nyengkuyung ahli surga, sing hadir kanthi ikhlas niki wau nggih ahli surga sedaya. Monggo sareng-sareng mengke kalih diselingi siiran diniati ngelikne awake dhewe muga-muga ning jerone wulan sing mulya niki uripe awake dhewe niki tambah tata, tambah diperhatekne kalian Allah. Nek enek sing susah-susahe muga-muga ilang, enek sing diutang-utange muga-muga ndang lunas. Syukur-syukur sing diutangi lali. Kok ya amin lho wong karepe dhewe panjenengan. RT 8 iki tersangkane mestian. Lah nggih, sareng-sareng sing duwe penyakit muga-muga ndang waras. Panggih judunipun obat. Sing nom-nom, sing pengin cetuk judune muga-muga pikantuk jodoh. Wedok entuk sing soleh. Lanang entuk sing solihah. Solihot. Lah rondo aja to nek rondo. Terus piantun ingkang slamet donya akhirat. Bejo donya akhirat lan akhir kanthi suatu keberuntungan bagi kita semua. Bejone kula kalian panjenengan sedaya wonten ing dalu-dalu bulan punika kok iso ngurip-ngurip dingge nglakoni amal soleh. Mbuh kuwi pengajian, mbuh kuwi wiritan, mbuh kuwi sholawatan, mbuh kuwi mujahadah, tahajud dan sebagainya. Keranten punapa ngemuti dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat At-Taubah ayate 36. Inna iddatas suhur indallahi 12 syahran fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard. Sak temene jumlahe bulan wonten sisine Gusti Allah, wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala niki jumlahe enek 12 wulan. Ket mulai Muharram dalu punika niki awake dhewe niki ning jerone wulan Muharram sampai engko akhir tahun jenenge Dzulhijjah. Lah jumlah ini ku nek dihitung dalam 1 tahun niki enek 12. Lah semua ini sudah ditetapkan oleh Allah fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard. Nalikane Gusti Allah ki nyiptakne langit karo bumi kuwi wis ditetepne. Dalam perputaran kehidupan ini setahun kuwi enek 12 wulan. Nek hijriah jenenge Muharram sampai Dzulhijjah. Nek masa ini ket mulai Januari sampai Desember. Teng ayat niki wau dipun terusaken minha arbaatun hurum. Di antara 12 bulan niki wau enek 4 wulan sing diharamne kalian Allah Subhanahu wa taala. Dimulyakne kalian Allah Subhanahu wa taala. Haram kuwi nek mungguhe awake dhewe, miturute awake dhewe. Haram ya ide ngertine paling haram kowe aja mangan kae, haram nyapo nglakoni apa, haram napa kan ngoten nggih to. Lah haram teng mriki niki mulakno jenengan kula wastani bejo. Iki sing adoh-adoh komunjungan diniati, woh iki meringati Muharraman. Wis iki ngurip-ngurip malam-malam Muharram. Komunjungan ado-ado mangkat ket bareng asar, ket jam 5, ket jam 6. Sing RT kene iki malah nek ngenjringgen ket diingi. Beber kloso. Ora tau diendangi barang dindih kancane ngamuk-ngamuk, nesu dan sebagainya. Penak kudung ping iki wis ora usah antri iki, moro-moro teko mlebu ngono ae. Lah wis kok ngendi-ngendi rawuh kabeh. Yo ngaji Bu, ngaji Pak, yo ngaji iki Muharraman. Ah, niku wulan Muharram.
Lah kok ning jerone wulan Muharram niku jenengan kok saged nglampahi ketaatan. RT 8 RW 2 desane napa? Kedung Sigit. Niki dilalah yo Muharraman ngaji. Dilalah enek sing nggawa sego. Enek sing urun apa? Enek sing urun rembug, enek sing urun maidu. Enek sing urun nyacat. Wis dilalah enek sing urun-urun ngono kuwi wis iki Muharraman iki wulan sing dimulyakne Gusti Allah. Aku kudu melok andil. Kaji duki sing mau angkat ning pondok. Engko Pak RT sing ngondhisikne sapa? Terus iki piye? Enek sing ngaturi Pak Wakapolres, ngaturi Pak Dan Ramil izin dan sebagainya. Dilalah sing di sini yo penak kabeh. Lah ngeten iki sedaya entuk berkah. Berapa ribu orang ketika kita membaca zikir tadi, iki nek dipingne ping pira iki, Mang? Wah, rahmate Gusti Allah rontok ning RT kene. Moro-moro nek RT-ne dadi provinsi ya piye iki engko? Moro-moro nek provinsi ngendi iki? Lah iya, bahaya lho iki. Lah iki mang wong pira niki wau? Dipingne wong pira niki wau? Maca zikir niki wau. Nggih napa mboten? Urung konek mahal qiyam, urung konek istighfar kabeh. Urung konek solawatan bareng kabeh, Masya Allah. Dan niku mulakno panjenengan sedaya bejo. Lah maksudnya wa maknal haram nek wong kuwi mang lakoni ketaatan, mbuh kuwi ngaji, mbuh kuwi ibadah, mbuh kuwi sedekah, nyengkuyung kegiatan-kegiatan sing sae ngeten niki. Oh niku kula tingali enten bolo kula Pak Jilatip apa rokok boy. Lah kuwi haram ngene iki melok nyengkuyung dan sebagainya. Masya Allah. Wat ta'atu fiha aktsaru sawaban. Ketika tiang niku wau termotivasi pada bulan Muharram ini tadi melakukan banyak ketaatan. Amal-amal soleh digas. Maksiat dilereni sik, di WA rasan-rasan ramangkat, di WA mendem ramangkat, di WA ngutil ora mangkat, di WA apa ora mangkat. Wis istiqomah. Awan poso. Bengi zikir, nek ra ngono awan ya nyambut gawe, bengi zikir, wis ngono ae diisi amal soleh. Wa ta'atu fiha aktsaru sawaban. Ketika orang tersebut itu melakukan ketaatan, ganjarane tikel matikel sing biasane perkara apik wi ganjarane sitok utawa paling 70 sampai 700, iki iso tikel matikel luwih akeh. Mugi-mugi awake dhewe niki tambah semangat nglampahi kesaenan ning jerone wulan Muharram taun niki. Amin Allahumma amin. Ning ya ngono kuwi, uwong niku biasane mari nglakoni apik sitok kuwi ndang dinteni. Hasile apa? Padahal yang namanya barokah itu biasanya belum tentu bisa dilihat. Baik barokah ibadah urung karuan nek kena didelok. Kadang iso bentuk kesehatane awak, iso bentuk lancare rezeki, iso bentuk tanduran win dilalah tanggane kebanjiran dhek ora dhewe, iso bentuk dilalah iwak ning kolam ora patek dipakan dilalah lemu kabeh, sapi dilalah urung dikawekne meteng ditelusuri tibakno dikawin sing ngopeni. Lah lho kok ya dipikir ngono kuwi. Lah iya moro-moro meteng dhewe, manak dhewe. Lah iki luar biasa. Mila suatu ketika niku wonten sahabate Kanjeng Nabi niku tangklet dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Dzarrin radhiyallahu anhu qol Sa'altun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Abi Dzar menika tangklet datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ayyul lail khairun. Sak temene sing paling apik niku bengi niku yah napa to ya Rasulullah. Kae tangklet datang Kanjeng Nabi. Wa ayyul ashhur afdal. Terus sak apik-apike bulan niku kapan to ya Rasulullah. Jadi Kanjeng Nabi niku disowani kalih sahabat Abi Dzar. Puruki nek kaya jenengan ngono nek sowan kula kan ora takok ngono kuwi. Niki utang kula pripun carane lunas, niki bojo kula niki ora gelem nyambut gawe, niki ngene. Pokoke majelis sambat to biasane. Aku mas aku ngono nek bengi ngono ning mah kuwi majelis taklim, nek isuk no majelis sambat. Wah, jentrek-jentrek ngono. Sirahku ambek kemeng rungokne kadang.
enek sing nyapo, enek sing bojone digondol garangan wati, enek sing iya iki enek neh ngono. Sing duwite piye wis masalah kan akeh. Lah niki tapi ya ora masalah ngono wis bener wis sowan kiai ngono wis bener daripada jenengan nyembah berhala apa piye ngono wis daripada nepi ning kuburan apa piye yo barokah kiai ini wis bener. Lah balik ning cerita niki wau, sahabat ditanglet Abi Dzar niki wau, ya Rasulullah. Ayul laili khairun wa ayul ashur afdal. Saapi-apike bengi niku lho. Bengi sing paling apik niku kapan to? Wektune niku kapan? Terus bulan sing paling utama di antara 12 bulan niku kapan? Kan nek termasuk wulan sing diharamne wae nek papat, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab kan ngono. Lah iki sahabat Abi Dzar takok, bengi ini lho, peteng ini iki lho. Bengi sing paling top iki lho. Wektu sing paling sae niku kapan? Terus bulan sing paling utama di antara bulan-bulan yang lain itu kapan? Jawabanipun Rasulullah, khairul lail jaufuhu. Wa afdalul ashhur syahrullahil ladzi tad'unahul Muharram. Saapi-apike bengi niku pertengahan malam. Mulane nek iso engko ndungani tengah wengi, kewengen apa ora engko? Mulane kaya panjenengan niku nek duwe hajat bengi aja mek gur ngorak-ngorok ae, tangi mujahadah. Anake mbethik salat didongakne tahajud, salat hajat, lah ngono kuwi. Bojone mbethik ya didongakne ngono kuwi, tahajud, mujahadah. Engko bojomu turu ngono kae suwen bathuke. Wacakne kok bojone tukang karaoke, suwen inna angzalna ping 7 ning bathuke bojomu. Gus mari kula suwuk niki 7 minggu utawa 7 dina ora enek perubahan tambah nemen. Tambahi neh donga Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wacakne ping 7 ning ngarepe wonge turu. Gus niki panggah bethik setahun ra enek efeke. Madhep ning raine mari ki suwen wacakno talqin. Lah wis selesai karuan gendang dipapak kae. Ora patek manfaat tek iya to. Tuwa kono ana pangeranmu sapa? Sapa nabimu? Apa kitabmu? Lah kuwi. Wis ngono ae. Suwen dadak Yasin barang malah mimiren kowe engko. Wis dongakne ra kenek dirih-rih ra kenek kok panggah metu wae ngopi karaoke, ngerum. Lah wis ngono kuwi talkinen ae. Bojomu engko nek tuwangi nek apa mah ngono wis ra kuat iki talkine ngono. Ijazah kok Gus Ikdam apa iso ngamuk ning aku kuwi engko. Lah saapi-apike bengi kuwi pertengahan malam. Mulane jenengan ngoten niku nek pas nek pengajian ngeten iki ndang sare, mari kuwi tengah wengi engko tangi engko tahajud. Ora kok mek gur gugah-gugah kadang sing tangi mek gur ngesorane bojomu tok. Tengah wengi jenengan iki tangi ngibadah. Ngono lho, ngibadah, ndonga. Lho nggih, rata-rata wong wedok sing duwe anak top-top ngoten niku. Niki mesti tiyang sepahe niki istiqomah melek dalu. Melek dalu niku ngibadah ora kaya jenengan delok TikTok nek ra ngono muter YouTube-ku kok tinggal turu neh. Aku omong dhewe sampai subuh. Layak moro-moro kadang cangkemku ya keju nyapa ngono. Bakno karo wong-wong diputer ra dipateni kuwi lho. Dadi omong dhewe sampai isuk ngono kadang. Heeh. Nek ra ngono sirahku iki moro-moro mau umet. Lah tibakno nyapa, fotoku dinggo gendera karo wong-wong. Diobahne terus sirahku mumet. Ra ngono kadang mripat kuwi moro-moro sulap dhewe. Lah barang tak delok tibakno ya ngono dipasang ning bandone wong-wong enek lampune. Lah ya iki nyapa iki moro-moro mripatku ngeblur iki aku ya ngono. Alhamdulillah. Lah barang Kanjeng Nabi niku wau ditangleti kali sahabat Abi Dzar, bulan sing paling utama di antara bulan-bulan yang lain, jawabanipun Rasulullah, wa afdalul ashhur syahrullahil ladzi tad'unahul Muharram. Bulan sing paling utama di antara bulan-bulan yang lain iki bulan sing kerep kok sebut dengan sebutan bulan Muharram. Mulane aku nek bahasa gaule bulan iki ya, Pak.
bulan promo ganjaran. Wong galek enek info, Pak Bupati umpamane Pak Ipin, gawe acara apa ning pendopo umpamane. Wah niki Bu, ngono. Iki enek info nganu promo. Dilala wong galek nek wedok-wedoki senengane apa to iki? Kudung. Apa gincu? Kayak daster. Nah, umpamane nek daster sing defend daster kuwi biasane daster rega 150 utawa rega 200. Dilalah Pak Bupati ngenekne acara gedhi ning pendopo apa ning alun-alun kono pun niki nganu diskon khusus masyarakat Trenggalek. Daster sing biasane 200.000 karek 15.000. Wah, kuwi aku yakin wong ra duwe dhuwit dienek-enekne kuwi. Wi gabahe iso kadol, jagunge kadol, sembarang kali kadol, seneni bojone serang reken. Iki lho mumpung diskon, diskon. Lah mila kaya panjenengan iki mumpung promo, ganjarane gedhen. Monggo duhanane sing aktif, tahajude sing aktif, murojaah deres. Iki sing aktif. Zikire iki sing aktif. Mayyazra yahsud. Jenengan kok bulan iki gelem nandur perkawis-perkawis sing sae, pasti besok entah itu kapan saya juga enggak tahu. Niku wis manut Gusti Allah. Kula yakin jenengan mesti panen hal-hal yang luar biasa. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong kok gelem nglakoni apik sebenarnya dia itu juga melakukan kebaikan untuk dirinya sendiri. Ngoten lho. Jenengan iki sing ahli yo nglakoni kesaenan damel awake panjenengan piyambak. Pun nggih Gus, siap. Kula siap Muharram niki oot. Estinyel, kula full ngibadah. Stop maksiat. Oke, sing biasane kula rapatek kudungan niki ya kudungan berukut. Pun kudung korden tak nggih. Rembiah sampai Batman nek numpak motor mumbul kabeh. Wis sampai litinge ora ketara. Akhirnya Pak Kasat lantas apa-apa sampai maumet pokoke tersangkane nek wong rating ngiri menggok nganan iki wis wong galek ngono ae. Wis diomong ya nesu. Heeh. Dicegat kok muring-muring, dielekne muring-muring, sepion didokne tok tapi ra disawang. Iki biasane ya mak-mak kuwi. Lah wis mboten wonten. Heeh, wonten ya wis. Lah dilalah nek jenengan kok gelem nglampahi kesaenan ning jerone wulan Muharram niki insyaallah sok bakal jenengan panen. Panen hal yang luar biasa. Mila nek jenengan wis siap nglakoni amal soleh, napa mawon Gus sing kedah kula lakukan? Amal soleh napa mawon sing sae kula lampahi ning jerone wulan niki? Wonten dawuhipun Syekh Abdul Hamid, wonten kitab Kanzun Najah wasurur fi adiyati tasrahus sudur. Niki wonten nadham utawa siiran yang sangat praktis yang menjelaskan tentang amaliyah-amaliyah sing sae menawi dipun lampahi ning jerone wulan Muharram. Fi yaumi asyura asrun tattasil bihasnatani walaha fadlun nukil. Sumsallin sal zur aliman ud waqtakhil rasul yatimim sah tasaddaq waqtasil wasi alal iyali qallim dhufra wa suratal ikhlasi kul alfatasil. Lah sing pertama ning jerone nadom niki wau niki jelasne amaliyah sing sae niku nek jerone wulan Muharram poso. Mulakno Kanjeng Nabi ndhawuhaken wonten dawuhipun Rasulullah, afdhalus shaum ba'da Ramadan syahrum dhahil Muharram. Luweh utama-utamane poso sakwise poso bulan Ramadan iki poso wulan Muharram. Mulakno nek iso ya poso. Tanggal 1 sampai enteke Muharram sae, tanggal 1 sampai 10 sae, 9 10 sae. 10 tok sae. Tanggal 10 wis kliwat napa dereng, Bu? Dereng. Goleki engko tanggal 10 dina apa kira-kira?
Paling minggu. Engko nek kleru ya jenengan berarti ya. Heeh, ngratek ngepon ngertine ya mek gurung angsuran tok tanggalan. Heeh. Lah tanggal 10 Muharram niki banyak peristiwa-peristiwa luar biasa jenengan poso. Niate pripun? Niat ingsun poso dina Asyura. Karena Allah taala nawaitu shauma yaumi Asyura lillahi taala. Wis poso. Terus amaliyah lintune napa? Wonten kitab I'anatut Thalibin. Niki dipun jelasaken nek jenengan ning jerone dina kuwi mang, dina Asyura. Dadi mulakno wong Jawa nek ngarani Muharrami Sura. Krana sing ahli peristiwa luar biasa ada di 10 Muharram. Lah, 10 kan bahasane Asyara, Asyura. Lah akhire wong Jawa dijikuk mburine dijeluk apa? Sura kuwi, dijuluki Sura kuwi mang. Jenengan nek ning kitab I'anah niku dijelasne. Sesuk jenengan ning jero dina Asyura niki keluargane jenengan senengno, dilonggarne. Cara duwe dhuwit ya disangoni anak-anake. Cara duwe rejeki apa piye dijak marung, mangan apa piye, nggawa bothok apa-apa ning Sorsengon kono. Arep prengas-prenges ngono. Apa piye ning alun-alun apa piye wis ngono kuwi dibungahne nek ra ngono apa ning omah ya aja muring-muring aja apa senengno keluargamu bojone senengne anake senengne jenengan kok nyenengne ning dina Asyura keluargamu jenengan bakal disenengne karo Gusti Allah aja amin tok lakonono lho tenanan niku pusat kuwi saestu niku nek jenengan saiki peh kula niki kok susah pripun goleki engko ning omah tanggal 10 Surai kapan usahane poso ora kuat poso bungahne poso sakan bungahne luwih apik neh ngono Gus kula poso yo abot wong dik wingi enek semisal iki sing takok nggarangan kula poso yo abot Gus wong Ramadan abot lho Ramadan mek gur ngarep arep mburi tok lho Gus awal arep penutupan tok lah niki kon poso ngeten ya abot neh iki godhaane ya abot Gus amaliyah napa malih salat salate fardhu ditata salat sunah ditata neh khusus mujahadahe ditata ning jerone syair nadom niki wau nerangne sing nomor 2 niku salat mujahadah tengah wengi tahajud ya kuwi lho qobliyah subuh top niku salat mantun niku napa Gus? Nyambung silaturahim. Kaya ngene iki ngaji ngene iki aja ngurusi awake dhewe, kadang ya takok karo kanan kirine. Ngomongne daleme pundi. Terus sing apik karo wong. Nyambung silaturahim ora kok mek gur dolan mara ning wong njaluk mangan mboten. Silah kuwi nyambung rahimi kasih sayang. Dadi nyambung kasih sayang sing gemati. Iso nulung wong nulung. Iso bantu-bantu, ora iso bantu, ora iso nulung minimal karo wong iki grabyak. Sedekah mrenges ora mek metutut karo bojone mlecur, karo wong mlecur. Jaudes takoni tanggane mlecur numpak montor ngwedet ndegek ora roh wong. Moro-moro nemplek wit asem. Nah Nomor 4 napa ning jerone nadom niki wau zaroh dateng tiang alim. Ngaji sae, sowan tiang alim sae, sungkem tiang alim sae, sungkem bunyai sepuh, sungkem kiai sepuh. Sowan nyun pangestu, ora kaya wong saiki. Sowan ning kiai ning Gus ngono acarane ora njuk donga, ora njuk pangestu ngono acarane foto wae. Aku sampe lempoh kena sunah anyaran jenenge foto kuwi. Wah. Amsong kadang foto dhewe wis ora marem-marem njaluk bareng akhire video call. Dulure jek ditelepon neh. Kon ndongakne ngene nyuwuk banyu. Apa neh? Nyuwuk banyu wis mari neh ngono foto neh. Aku sampe mentolo nggih gambar nggih banner tak pasang ning Sorsengon kono. Sing rupane pelek karo rupaku ngono. Enek 5 ngono. Dadi engko wong foto iki karo banner kuwi. Plak sirku ngono kuwi ketok ya penak membantu kuwi. Patung ora tepak nek patung. Ora kuwi banner kuwi ae. Banner enek kok banner sing 3 dimensi ngono enek.
Dadi engko ning kono terus aku mrenges, sing sitoke kono rada mlecur, kono nggih jas, kono nggih hem. Sirku ngono sirku. Dadi wong-wonge foto ngono. Lah kadang wong iki apa meneh wong galek ngono kadang nek roh aku kok kudu ngemplok. Aku budrek aku tenan lho aku iki. Aku iki wis ketar-ketir iki mang beh. Lah iki wonge sakmene gek aku nyupir dhewe, cacah wis tak anu. Ndang medhok aku ya ngono. Daripada aku bar iki aku ya ngono. Tenan lho ndiki enek wong ya wis ngono, Malang apa ngendi no. Aku mubeng ning Sorsengon arep rutinan ngoten niku lho. Lah kok moro-moro ya wis ngono. Gus, Gus nggih aku wis ngene ae. Krana kok nek nyalami sitok liyane meri. Akhire tangan kuwi moro-moro keri ning ndi ngono ya budrek. Aku kadang ya sampe arep nggih nggawa ngono lho sirku, tak nggawa ngono tak nggih hapus-hapus tangan palsu. Plek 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 ngono ya. Heeh. Lah tak konokne sirku sampean. Lah mari kuwi, lah kok enek sing growawak aku kene lho, poh. Luwar dirowemet ngene. Ngono. Aku arep bales ngono beh, batinku ya apa ya krese tak sawang ngono ya lengene gedhi lemu ngono. Ala tak jiarne aku wis pasrah ngono ae. Barang ngono tak kon baleni cacah. Nyapa jawane Guse kok iso diremet ngono iki gemes ngono. Beh iki budrek aku kena mak-mak ngene iki. Aduh. Berat tenan. Ziarah dateng tiang alim, nyun pangestunipun, nyun barokah doa. Ngoten niku. Pun sae niku ning jero wulan Muharram. Terus mari kuwi ngindangi wong lara. Nek wong lara disambangi, didongakne, gerah napa. Mugi-mugi husnul khotimah ora. Mugi-mugi enggal sehat. Ya wis ngono kuwi. Engko aja baru malah enek wong lara kok parani kok denteni ngoten. Nggih kados jenengan nek tanggi kula riyin mboten dangu. Yen jenengan sabar mawon pun kados kedap malih, pun mboten lara malih jenengan sing sabar. Kuwi wong anyel nih kuwi. Lah, mari kuwi nggih celak. Ya iki kan rapate enek iki sing celakan-celakan. Ora kok arep buwuh tok. Muharram ini nggih celak ngene iki apik. Ya sunah ya oleh ganjaran Muharram ngene iki. Ning ya aja berlebihan. Engko mari diomongi ngene kadang berlebihan. Teko utek kene diorek-orek. Ngono kae. Sing lumbrahe ae celakan. Biasa ora kok ngowesor ya sampe uwireng malah dikira mumun pocongan kae. Nah, mari kuwi Ra'sul yatimim sah ngusap sirai bocah yatim. Mulakno enten sing mastani bulan Muharram niki Aidul Yatama. Hari rayanya anak yatim. Santunan anak yatim. Jenengan niku santunan anak yatim sae. Bulan Muharram ngene iki aja mek gur meneng ae bocah-bocah yatim niki dibungahne. Terus nalikane ngenekne santunan ora usah kaken polah. Bocah yatim ora usah diunggani sitok-sitok arep disebut namanya Rijal bin Sopo bin almarhum iki namanya ini bin ini. Bocah cilik malah nelongso. Wis lek munyangoni mek 100.000, mari kuwi mulih nangis sesuke ra gelem sekolah. Lho, nek iso niku terno ning omahe dhewe-dhewe nek sing ngenekne acara krana donature gen marmo apa piye wis ora usah dicoluk sitok-sitok terus diwacane puisi ayah. Kenapa kau pejah? Lha iki malah budrekno kuwi. Bapake malah urip ngamplengi jenengan malah repot. Lah ora masalah ngono kuwi, engko malah longso. Bocah kuwi mang wis dilumpukne ae pun disenengne jak mangan, dihibur, jak guyoni. Terus ketika ada di hadapan anak-anak itu tidak usah menyebutkan. Ora tak kon nyonto aku mboten, tapi nek kula ning pondok mriku ngoten niku, Pak Sabar kadang tak kon macak badut. Nek kula nglumpukne ning pondok niku, Pak Sabar tak kon macak badut. Mbok Reza Hadroh, badol, kabeh tak pacaki badut kabeh. Wes mau acak badut dikek bokong sepon gawa dikek idul, bocah iki ora enek sing nangis ngono, guyu kabeh. Mari Pak Sabar sulapan. Ya rada dosa ngapusi wong kok ya. Sulapan apa lenga klentik dilebokne apa wis ngono-ngono kuwi. Terus mari kuwi kula sama sekali tidak menyebutkan kalau dia itu tidak lengkap keluarganya. Aku wis mek gur ngene. Gus Ikdam ngundang sampean kabeh. Biasane sing ndek wingi 777. Meh sak kecamatan Punjul ndek wingi. Ndek winginane untuk Muharram iki, ndek winginane. Harlah sadurunge harlah. Lah
Sampean kabeh diundang krana sampean iki akhlake sae. Sampean ki ngajine mempeng, sampean ki pinter. Datane teko Mbah Lurah, datane teko guru-guru, teko pengurus NU, sampean ki pinter, sampean cerdas, basa karo wong tuane. Engko nek sampean panggah basa, panggah pinter ngajine mempeng, taun sesuk ditimbali neh. Oh nggih, dadi mulai bungah. Sing biyen-biyen dilumpukne pewanggili sitok-sitok, poh mulai nangis. Bocah akhirnya demo ning make. Bapak nopo ninggal Bu? Ibu kudu rabi neh. Ibuke budrek. Dilalah rapate enek sing nakokne kok. Budrek. Tapi yang paling penting tidak hanya sekedar masalah nangis. Nek nelongso niki lho. Niate awake dhewe bungahne malah dolimi lah niki lho. Padahal dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza bakal yatim ihtazal ars." Nalikane bocah yatim niki wau kok nelongso nangis, hake dipangan wong, kadang kok sing ngopeni mbake apa bulike ngono, kadang enek sing ra cetha, dhuwit oleh santunan malah nggih tuku gincu. Tuku klambi apa-apa, hake iki kok dipangan niki. Bahaya, idza bakal yatim itazal ars. Nalikane bocah yatim niki wau kok nangis, arse Gusti Allah niki herek. Sampai Allah Subhanahu wa taala niki merintah malaikate, ya Jibril, wasi'in nar liman abgahu. Hei Jibril, bukakno lawang neraka sing ngombo kae lho. Kangge wong sing mangan hake bocah yatim, sing gare bocah yatim nangis kae lho. Ah kaya ngono, malati tenan bocah yatim iki. Ngeri tenan. Wa wasi'il jannah liman adhakahu. Hei Jibril, buka lawang surga sing jembar kangge wong sing bungahne bocah yatim kae lho. Mulakno panjenengan nek enek kegiatan santunan, raketang titik meloko. Niku kenek dingge buka lawang surga, kenek dingge mboking surga, raketang 5.000, 2.000 pira meloko nek enek santunan anak ya yatim. Niku penting banget. Kanggene sing ngopeni, sing ikhlas, sing sabar. Enggak usah ngeluh, belajar ridho. Ana wa kafil yatim dawuhipun Rasulullah fil jannah hakadha. Hakadha teng mriki pripun? Wa asyara bisababati wal wusta wa farraja bainahuma. Kali Kanjeng Nabi diibaratne jari telunjuk karo jari tengah. Sesuki Kanjeng Nabi karo wong sing ngopeni bocah yatim, posisine kok jari telunjuk karo jari tengah. Artinya apa? Posisinya sangat dekat sekali. Mila kula yakin piyantun-piyantun ingkang sabar ngopeni bocah-bocah yatim